Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat mitra, pengajian sampaikan beliau Profesor Dr. Kiai Haji Abdul Ghafur dari Pondok Pesantren Fadlajat Paciran Lamongan. Sahabat mitra, pada kajian kali ini membahas tentang keajaiban dari membaca sholawat. Barang siapa istiqomah membaca sholawat, insya Allah rezekinya dijamin Allah tidak kekurangan satu apapun. Sahabat mitra, sholawat apa yang dibaca, cara bacanya bagaimana, kita ikuti pengajian dari beliau dan silakan diamalkan. Mudah-mudahan doa-doa kita terkabul, Allah ijabah semua yang kita inginkan, niat-niat baik kita dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Seperti apa penjelasannya, kita simak bersama pengajian dari beliau Profesor Dr. Kiai Haji Abdul Ghafur dari Pondok Pesantren Sunan Paciran Lamongan. Selamat mengikuti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, izzul mu'mini istighna'u anin nas. Kanjeng Nabi ngendika, izzul mu'mini temulyane wong mukmin. Sampeyan kabeh lak kepengin dadi wong mulya. Nek sampeyan pengin dadi wong mulya, jare Kanjeng Nabi, yaku istirna'u ora butoi mukmin. Ora butoi mukmin aninna songkon jaga no bantuane menungso-menungso. Songkon jaga no bantuane menungso-menungso. Saman besok nek kapan wis rumah tangga, ojo njagakno bantuane menungso-menungso, cek dadi wong mulya. Nek iso sampean bantu ring para menungso-menungso, ojo njagakno dibantu menungso. Kanjeng Nabi sing ngendika dititeni temenan. Nah, supaya sampean iso bantu menungso, gak njagakno dibantu menungso, sama kutu usaha mulai saiki ditoto carane kaya apa. Fafil qanaati, monggo iki ing dalam triman wone kapan juga njagakno dibantu menungso, wis ditampa apa anane. Iku lho al-khurriyatu diarani wong merdeka. Gak njagakno bantuane menungso, ku diarani wong merdeka. Wong nek ade njagakno bantuane menungso, iku arane sik kawula. Iku lah, iku ceritane dawa nek diceritakno pirang-pirang ya. Nah, carane kaya apa balik maneh ya ditoto. Cik saman besok gak jaga anak dibantu menungso, iku arane wong merdeka. Wong sing uripin jaga anak dibantu menungso, iku arane kawulo. Kawulo juga bebas. Fa'in naman kasuro tomahu, fa'in naman sak temene wong kasuro kang akeh. Kang suruh kakake apa tomaku, toma iman, toma iku kepinginan, kepinginan iman ya, iku arane toma. Wong katik busanan
kepingin ini, kepingin ngono, kepingin ngono. Ayo, gak ada titik-titik. Iku biasae kebutuhane bocah bojo wedoke. Njaluk ngene, njaluk ngono, rayu sampai kapan? Wakhir sulan ongso-ongso neman. Urip ongso-ongso. Kurang. Bagaimana? Kasurat moga akeh. Monggo akeh apa haja dulu kebutuhan-kebutuhan iman. Kebutuhan-kebutuhan iman ilang nas maring poro menungso. Hati-hati widok-widok nek dibujo lanang sing tomak. Bindu ya bandeng kedua bindu wak teri. Dewa teri kepengen wak nus. Dewa nus kepengen wak rajuan. Ayo sampai kapan? Lanang-lanang nek sama dibujo widok di kelambi abang kepengen ijo, ijo kepengen kuning. Malah sampean butuh bantuan-bantuan yang menungso utang kono, utang kene, utang kene, utang kono. Dadi ne, ya gak ana tentreme urip no alam donya. Kuati-ati temenan, yo ngene iki lho gane no donya gak tenang. Nek donya gak tenang, akhirat e korat karit gak karuan. Yo ngene iku diarani tata krama ya. Tata krama yo koyo ngene iki. Perasaan rohani diarani tata krama. Walidarika lan kowe mengkono-mengkono kasurat hajatu ya masih rujuk ing urip pasyo. Nek kepinginane pirang-pirang tomake gak karuan yo ngalur ngidul njaluk bantuan menungso. Nek iso mbantu menungso yo iku apik-apike wong. Aja nganti njagakno dibantu menungso. Buka apik cara undang-undangnya. Gila dan dawakan apa ini istagni an man syi'ta takun nadhiru. Istagni an man syi'ta istagni ojo njaga no siro. Ojo njaga no siro aman songko bantuane wong. Aman songko bantuane wong. Sik takang karep sapa sira. Ojo njagakno bantuane wong yo. Takun mengko ana sapa sira. Iku nadhiru. Sepadane wong mau nadiru sepadane man sama nek kapan kepengen seimbang karo Pak Lurah ojo njagakno dibantu Pak Lurah mudah sama dadi kawulane Pak Lurah sama nek kapan gak njagakno bantuane Pak Lurah sama berarti seimbang karo Pak Lurah sama-sama wong iku yo nek kapan jagakno dibantu itu berarti podo karo kawulane. Ayo kita ini kabeh iki ojo sampai sampean iku jagakno dibantu nek iso sampean iku bantu kibab-kibab iku tok. Ya kuwi dadi wong sing sempurna, wong mulya. Ojo njagakno dibantu. Waqtaj ilaman sita takun asiro. Lan butuh sapa sira. Waqtaj lan butuh sapa sira ilaman maring bantuane wong. Ilaman maring bantuane wong sita kang karep sapa sira. Ayo janji sama njaga no dibantu Pak Lurah sama njaga no dibantu Pak Camat takun mongko ono sopo siro iku asiro dadi tahanane man dadi tahanane man
Podho karo dadi kawulane man ya keneh. Nek sampean jagakno bantuane Pak Lurah, sampean podho dadi kawulane Pak Lurah, tahanane Pak Lurah. Wis sampe didurno. Nek sampean besok wis gawe madrasah, aja jagakno dibantu pemerintah. Mundak sampean dadi kawulane pemerintah. Nggih. Nek iso sampean gawe madrasah, iso iso bantu pemerintah. Rakyat pemerintah iso lulus ujian ku sampean sing noto hebat sampean iki. Terus nang ngono lho cah iki. Sampai ke pondok. Lho kene iki Pondok Sunan Derajat. Kene gak jagakno bantuane negara. Walah nek aku jagakno bantuane negara, aku malah dadi kawulane negara, ditotong ini, totong ngono, lho. Wong ke SMP negeri lho. Aku gak jagakno bantuane negara. Mundak ditoto. Kene gak iso noto. Ya nek ditoto negara kok dadi apik wong gak. Ungkapan DPR noto kuwi gak tepat pisan. Kene malah iso noto. Mergo aku gak jagakno bantuane negara. Lah iso ngono carane kaya apa? Kudu duwe dhuwit. Carane duwe dhuwit kaya apa? Ya usaha. kerja nah carane kerja cek melaku kaya apa kudu kendel utang kawan utang gak iso sugih utang sopo utang dealer sekali utang trek itu satus utang bego utang apa nah ikulah carane bila perlu utang bank gak usah utang tonggo nah, utang bank kini tanggung jawab. Iku nek kepengin sugih kudu kendel utang. Kaya kene Pondok Sunan Derajat kendel utang. Saiki wis gak utang, wis ngutangi malahan. Ngutangi sapa? Ayo karek gak ngaku. Karya-karya perusahaan sing ana hubungan wek negara kabeh rata nduwe utang pondok. Utang pantang miliar, 10 miliar, 5 miliar. Apa pengurukan-pengurukan iku mbayari antri sampai gak karuan. Nyatanya Pondok Sunan Derajat malah iso ngutangi perusahaan-perusahaan di negara. Kaya apa? Pondok Sunan Derajat iso mbandani santri ini gak jagakno dibantu negara. Iki contoh nih. Mulai teko cilik sampai gede. Diling-iling. Nah supaya sama aja iso normal. Sama diwajib nonek mari sholat maghrib. Kudu wiritan jaluk duit, jaluk duit. Kaya gini sama tak wajib no nek mari sholat tujuh lali moco sholawat nariah pengsulas dengan tujuan jaluk suge duit jaluk swargo kepentingan pribadi nek sama jaluk suge duit nek suge bantok nori masyarakat iku arane api-api kelakuan iso bantu masyarakat gak jaga no dibantu masyarakat. Wes iki pusate yo siji. Nek mari salat maghrib melok wiritan yo wedok-wedok. Iku wis ditata kabeh mbek pengurus pondok jolali. Ben mari salat maca selawat mari aping sulas dengan tujuan njaluk duit. Kalak gak apik tak gak krana Gusti Allah. Iya. Kone oleh duit engko ki ibadah krana Gusti Allah. Kone kan dia duit ibadahnya gak iso sempurna. Resiko maksudnya dawe kanjeng Nabi ngono jane didawakno. Terusnya dawe kanjeng Nabi mana wa ahsin ilaman sikta wa ahsin lan bagusono siro bagusono siro ilaman maring wong sikta kang karep sopo siro sikta kang karep sapa sira takun mongko ana sapa sira amirahu iku pimpinane man amirahu iku pimpinane man wis sing seneng bantu yo bantu sapa bantu ring tangga kiwa tengene engko kabeh tangga dadi anak buah sampean sampean dadi pimpinane
Ayo sama titeni, kone saman bantu, ringkone koncone. Malah konco saman dadi kawula sampean, kowe sampean bantu. Saman dadi pimpinane. Ya sampe besok nalikane wis gede, samarin duwe pondok. Nek iso pondok iku bantu, aja njaluk bantuan. Nek pondok iso bantu, bantu marang kebutuhane wong akeh, malah kabeh iso ditata pondok. Kowe saiki delok tau mekke gak karuan nang dhuwur mengenai masalah-masalah. Ayo ono apa bae, wis gak usah ikut-ikutan. Rebutan gegeran urusan pilihan gubernur, bupati, presiden wis gak usah. Ayo noto pendidikan agama bae yo, piye bisane Indonesia iki pinter agama engko liwat sampean sing noto. Bolak-balik tak critakno saben dina. Titani wa aksir ta'amulaka lan ngakeh-ngakeh no siro ngakeh-ngakeh no sopo siro ta'amulaka ing angen-angen siro di ta'an di tanak umil yahud wan nasoro ing dalem makna murad ya ing dalam suge wong-wong Yahudi tanpa nikmati maksudnya suge suge wong-wong Yahudi wan nasoran wong-wong Nasrani cara biyen ya kitab iki panjen niru cara biyen saman yo mbedina dipikir sing dawa delok entah saiki Cina Londo Cina-Cina iku lho petentang petenang mergawe lali bengi lali rino awan kepanasan bengi kudanan dolek dunyo brono delok saya doring di roto-roto sudah mati sedoni sampai mati laopo saya ke Jepang itu bingung perkara apa perkara wong tua-tua niki lho dewe gak gelem joko dititip no ringgone taman apa ja asuhan wong tua-tua ajane pondok saja tapi dikek aku moh wis tambah repoti lha iku lho delok ta londo kaya apa Cina kaya apa tapi nek didelok kaya apa biyen perang-perang lha ya wong Amerika kok perang mati sak pirang-pirang no Irak Iran tentara Amerika sak nom-nom ja sak sampean sampe do mati lah eman-eman itu no kasarane waku dhewe ndelok apa tentara-tentara sing siap mati demi belane negara nek gak belane agama aku muak ya tok apa ngurusi agama kaya sampean sampe tuwa supaya bisa akhirnya jadi bisa melebus swarga lah Cina gak percaya Gusti Allah PKI kabeh delok wong PKI nalikane mati neraka panggonane nek donyane gagal akhirate gagal masih sugih kaya apa kula bali tak critakno kaya kaya apa wong paling sukses nek Indonesia Pak Karno ringgi wis itu delok wong sukses kaya Indonesia kaya Pak Harto ringgi wis itu Gus Dur sing terkenal disegani wong pirang Pak Gus Dur Rendi wis itu kene sampe tak gawe conto yo upamane Pak Karno Pak Harto lho Gus Dur iku biyen anake dipondhokno kaya sampean temen anake Pak Karno Pak Harto iso mimpin agama iso dadi presiden noto Indonesia dunyone sampai akhirate sayang anake gak ono sing dipondhokno iku lho termasuk tanah umil Yahud wan Nasoro ya sampe tak cintakno kaya wingi bolak-balik iku tanah Yahud wan Nasoro wa aro dirina lan asor-asore para menungso asor-asore para menungso
delok ta kaya apa petentang-petentang dong-donge dong dadakan mati gak ono sing digawa. Nelongso. Ono cak ono wonggone derajat kono tanah searat-arat. Upamane tanah didol saiki dadi pirang-pirang atus miliar tek saiki gara-gara didol kabeh jaman murai. Sing ngedol anak-anake saiki anak-anake mongop gak di opo-opo. Sing nuku sapa? Pondok. Iyalah gampangane kasarane crito kaya ngono mau. Waman utai sapane wong ladina iku ora ana agama. Ladina iku ora ana agama lahum. Panasor aja waman ladina pit gak usah anu ya terus nope. Warodin nasi waman lan wong nope gak usah utawi ya. Waman lan wong ladina kang ora ana agama lahum kedue man. Delok wong kapan gak dia ku alias PKI nek kapan wis mati terus kaya apa no akhirat kalek jaga non roko kekuasaane non donya ora digowo nolongso iku pirang-pirang lho akeh lho cah wong sing sugih donya brono nakale gak kaya menungso gak tau nglakoni kaapian lho dong-dong dong bareng kecelakaan mati lah apa eling tak critakno sampean biyen cah jaman aku sik nom-noman ono Cina paling sugih sak Tuban aku kenal apik tokone pinggir dalam bukan main sugih bahkan kene termasuk diutangi semen diutangi apa saking sugih Cina sing sugih ku mau nganyari montor zaman tahun sekitar bangsa 85 86 be aku apik Cina ni dunyane gak kena dihitung saking akeh warisan teko bapak mbokne nganyari montor mbek bojone di anak loro anak gak dijak dheweke nyacak montor anyar lah kena brak kuwi te asem no nggone suka dadi ayir mati karo ayo kaya apa padahal sek enom umure waktu iku bungsu ke umur 35 kira-kira jaman iku dunyane gak karuan anake loro sakno kene melok takziah rono piye ni nok Tuban terus gunane kanggo apa duwe dunya terkaya nok Tuban nek ke umur 35 wis dut mati nabrak asem sak bojone pisan anake loro ditinggal kereta nek iku lho pirang-pirang ono maneh cah piye nisan 20 tahun yang lalu nok Tuban maneh gone Tuban bagian kidul kono lho diangkat dadi camat nganyari montor sing critaku bojone ngantari montor kecamatan buat disupir gaene koyo-koyo mbek rokokan ya jurusan gandul kidul ya bareng rokokan lho dadaan rokok cicir memprek nok sarunge langsung kipat-kipat lali setire gak dicekel mergo kena rokok nok pikange lali motornya berdeyir mati camat anyar-anyaran mati ayo untuk ban iling sing ceritaku bojone wis tak kandhane lho Pak Gopur gak ana nyupir mbek rokokan nyupir rokokan rokok cicir kena nok gone pikange kene lali setire setir diculno bingung perkara rokok lho wit-witan ditendang berangkat ring kuburan gunane kanggo apa dieling-eling cah iya nih kapan sek dadi wong ngapik kelakuan nih bareng wong PKI wong gak percaya untuk akhirat ayo Cina lontoro gak percaya Gusti Allah turu kaya apa gunane kanggo apa iki kabeh iku peringatan-peringatan teko Kanjeng Nabi sumanzur ila ahwalil ambiya sumanzur mau kari-kari ningalono siro ningali dengan mata hati lagi ila ahwalil ambiya maring tingkah polae poro nabi-nabi delta koyopo ceritane poro nabi-nabi nek dalu ceritane Nabi Dawud
Nabi Ibrahim, Nabi Sulaiman wal aulia lan para wali-wali. Wasa iri sahabat lan sekabeh para sahabat-sahabat. Wa tabi'in lan para pengikuti sahabat-sahabat jare tabi'in wong sing petho sahabat. Saiki sing paling bejo ku sapa, Cak? Kanjeng Nabi kadoan ya kaya Sunan Derajat. Aulia Sunan Derajat bejo banget. Lah bejo kaya apa? Lah Sunan Derajat ngerancang gawe pondok Sunan Derajat. Ngerancang di masjid iki. Lho, saiki bocah sakmene akeh belajar nang pondok Sunan Derajat. Sunan Derajat sing wis edo. Meh 550 tahun yang lalu. Nang alam kubur saya oleh ganjaran-ganjaran mergo tinggalane dinggone nglakoni keapian-keapian. Piye iki Sunan Derajat ya. Durung para sahabat iku sing nerusno perjalanan Kanjeng Nabi, kita kabeh iso nglakoni apik mergo sahabat-sahabat sing nyritakno dawuhe Kanjeng Nabi. Dadi kita kabeh nglakoni apik sahabat oleh kiriman ganjaran. Wis durung tapi apa maneh Kanjeng Nabi. Sebab iku mulya-mulyane wong mulya bisa nang akhirat yo Kanjeng Nabi Muhammad. Lah kok ngono? Lah kaya apa tiap wong sak donya nglakoni kaapian Kanjeng Nabi lah komisi ganjaran. Sanggup sampean kudu ngono bisa. Dadi sampean kudu duwe tinggalan apa cah lanang-lanang piye bisane sampean wis mati tinggalan sampean iku iso dilakoni wong pirang-pirang. Tinggalan apa? Ngulang agomo. Ayo sampean wedok-wedok iso ngulang bocah limo piye Fatihah, iso apal Fatihah sampean sing ngulang wis cukup kanggo sampean sugih ana ing swarga. Tiap Fatihah diwaca sampean wis mati dipendem diuruki kaya maesan ditengeri seoleh kiriman ganjaran-ganjaran. Wes eling ngetian sama tak tugas no bisa dadi bagian mulang agomo, mulang agomo. Dan ono bocah pinter maca Quran nah sampean sing noto sama sing ngulangi wis cukup kanggo sawang njuk sugih ana ing akhirat kaya para nabi-nabi. Iku maksudnya diangen-angen urip nang donya wis sepisan lho lanang-lanang aja lali lho. Urip nang sepisan kudu sukses besok triliunan taun no akhirate. Iso sugih nang swarga gara-gara urip mek 30 taun nang alam donya. Akeh lho 30 taun sedo. 30 taun wis mati, 40 wis mati, ya nek sampe kaya kene 70 gak mati-mati. Buaran sing rong pulau wis ngletak ampe lapo ana akeh. Iki kok sing tiba sing apa sak piturute. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad ngendika idza nazara ahadukum ila man faddalahu Allah alaihi fil mal. Undang-undang mana lo tentang toto kromo dititeni Kanjeng Nabi ngendiko iza nazoro nalikane ningali nalikane ngawasi yo ningali sopa ahadukum salah swijine siro kabeh ahadukum sopa salah swijine siro kabeh ilaman maring wong faddolahullah alaihi faddola kang ngutamakno mano asli ya ngutamakno hu ingman sopo Allah Gusti Allah alaihi ing atas iman kaya naga alaihi ngalahno ing atas ahadukum maka dia ahadukum ya alaihim ngalahno marah ahadu alai berarti ngalahno fil mali ing dalam urusan duit wal kholki makna aslinya kholki kedadian apa ya jasmani ini iku awai
Nek sampean kabeh ngawasi marang wong sing diparingi Gusti Allah duwit akeh, wis gagah kaya Gatot Kaca. Kita ni nek sampean delok ana wong sugih kaya ngono ya, ana wong sing gagah kaya ngono ya, supaya sampean cekak lho grogi bingung gak karuan, mbok yo falyan dur becik ningalono sapa ahad hukum. Rujuk ra ahad hukum yo. Becik ningalono ahad hukum. Ilaman maring wong. Maring wong. Wau taiman. Iku asfala luwe asor. Mindu tinimbang ahad hukum. Mindu tinimbang ahad hukum. Miman songgo wong. Fadula kangungkuli sopo ahad hukum alaihi marangman. Fadula kangungkuli sopo ahad hukum alaihi marangman. Des. Balik mana? Nek sampean ngawasi marang wong sing donyane gak karuan akeh, awake gagah kaya Gatot Kaca, cek gak sampean iri ati, grogi. Sampean delok lho. Nek ana wong sing kere gak ndek apa-apa, iya ya iku mangan beka iso. Alhamdulillah aku sik seger. Delok yo nek ana wong sing lara gak waras-waras. Iya ya sih alhamdulillah aku sih diparingi waras. Tapi aja ndangak muda apa tiba nublegak krasa iso ndiluko ta ndiluko. Iku carane nata tata krama ya. Dadi sampean sing delok aja delok wong sing sugih ngungkuli sampean. Aja delok sing ayu ning ngungkuli sampean, ora iri ati iri ati. Tapi delok wong Nur wong sing rupane luwih elek timbang sama alhamdulillah aku sik luwih ayu timbang iku. Delok wong sing kere-kere gak duwe alhamdulillah aku sik luwih sugih timbang iku. Iku narane nata tata krama. Bolak-balik tak critakno sampean mudhun ning alam donya kemek diuji Gusti iso ta dadi wong sing tata kramane apik. Iku carane nata. Elek-elek tata krama yaiku sombong. Elek-elek tata krama yaiku mangkel. Ngono ta jan dawuhe Kanjeng Nabi. Lah iku sumbere sombong, sumbere mangkel ya gara-gara iku mau. Wes dititeni. Iku carane sampean supaya nata ati cek gak ongso-ongso, gak mari-mari. Terus e wa ayak lama anna sabrahu fid dunya lan yen to ngerti yo sapa wong ngerti yo sapa wong anna sabrahu sak temene sabare wong sak temene sabare wong fid dunya ing dalem donya utawa waktu uripno alam donya iku ayamun pirang-pirang dino kola ilakan setitik. Pirawene taca sama uripno alam dunya paling-paling ya 50 tahun, 50 tahun, 40 tahun wis itu. Oh dirwain petentang, petentang gak karu-karuan gunane kanggo apa. Ilingo lo, ilingo sama uripno alam dunya iki litamatuk kanggo seneng-seneng. Kanggo seneng-seneng dahron ing dalem mongso. Di dalam mongso toyi lan kang suwe banget. Saman uripno alam dunya 30 tahun wis sedo ngerti yo lho. Saman 30 tahun kanggo ndolek kesenengan-kesenengan bermilyar-milyar tahun bisa no akhirate. Saman gandol yo apa ta dhuwit. Lho nek dicolong-colong maling samene gak iso manfaatno. Mbok iya manfaatno duwike kanggo apa ya? Kanggo tuku swarga. Sing kanggo triliunan taun nok kono ke swarga iku bukan kok le
iku bantuan-bantuan teko malaikat-malaikat bukan swarga iku teko kelakuan sampean jaman urip no alam dunyo. Tapi ku manfaat no saun urip sedilu isak durunge kawin nok pondok belajar ku belajar ku gede-gede ni ganjaran giling-giling nok dunyo pirang dino mari ku mati triliunan tau no akhirat kono sugeh kirine no akhirat gumantung usaha sampean jaman urip no alam dunyo itu dirungokno iku undang-undang kabeh lho. Dan kesempatan ngiling no sampe nyong ini ki kapan mana sampe so diiling no dekat kesempatan ini ki diiling no Pak Camat dekat kira sama rungok no ki payaku nomong kok ono sopo wong ya man podo baya ono sopo wong iku kalmari kaya wong loro anggaplah sama iki kaya wong gering urip no alam dunia iki aladiyas biru kang betah no sopo marit sopo wong kang loro betah no alamiro roti dawa yang atasi paiting obat paiting obat vintido risifa yang dalam ngenteni waras atau nunggu waras lo tau wong loro iku ya. Yo kok ngutar pil paite setengah mati untalai. Pait yo wis sing penting penyakite waras. Anggep sampean kaya wong loro. Kadang nang wong loro sampe dioperasi. Lho, mergo meteng gak iso nglairno duwe del wetenge. Wong ngutar pil sing paite setengah mati durung jamu. Sing paite dudu pirang-pirang lo mau ono bocah ganteng gagah lo mari rabi sek nom-noman umure sekitar prasaku ge bungsut padeli kurang wis kena penyakit liver bojone ayu sing lanang ganteng nah kena penyakit liver karek ngenteni berangkat ireng kuburan kapan liver kanker ati. Yo, ke umur 4 likur, kemanten anyar, bujone ayu, nais kena penyakit liver, dilungkas berangkat ring kuburan. Kate wis lemes ono. Yo ngene iki lho cah, urip no alam dunyo, dititeni temenan, sama urip alam dunyo, anggaplah sama kaya wong loro. Betah no nguntal obat sing pahit, demi cek waras. Betah no pondok yo, senajan kaya ngene iki. Desek-desekan gak karuan mangan oyoan kanggo apa? Kanggo bisa cek pinter ngaji kanggo sugeh bisa ono ing swarga miliatan tahun kok gak ono ganjaran gede ngungkuli ganjaran yang mondok kaya sampean cocok apa lo kanggo sampean iki dalil-dalil ku pas sasarannya kanggo bocah-bocah lanang-lanang dur-dur itu. Awas, ngene sampean gak iso nirokno, gak iso maknani kaya aku, awas lu kualat lu. Dititeni aku carane maknani, dititeni aku carane nafsiri. Ngusaman tirokno nang besok diulangno temen yo. Walakin tapi aksaruna sutawi akeh-akeh yang menungso. Utawi akeh-akeh menungso kunasu podo. Lali sopa aksarunas anfusaum ing awa'e aksarunas tapi roto-roto menung saya lupa daratan ya. Lali dewe medun ring alam dunya ki ujian lulus swarga gak lulus neraka lho ndak ingat sama sekali padahal 104 dilukur ewu nabi ngiling no kabeh hati-hati lo menungso no Qur'an ini gak podo tak ceritanya dunia diduduk omah sampean lali yang sing diling no kaya sama nisuk sore kadang-kadang sek lali kok upamanya wedok-wedok kadek sekolah no wani kuto tambah lupa daratan lali nek dewe no dunia ki ujian lulus swarga gak lulus neraka
wa maksudahum lan tujuan yang nas lali tujuan dari alam dunia kulaupo ya dolek ganjaran seake-ake dolek ilmu seake-ake ini saya berat dolek duit kipondo mpani sangat butuh duit tapi ngerti ya lo tujuannya duit kanggo apa kanggo dipangan lah ya mangan sedina mek telung piring disiam lo sedina seket piring tiga ya apa awas tujuannya sama dunia alam dunia ya apa hiling-hiling temenan sing penting wa mungkoni bahum lan bali nenas bali nenas mau sama napereng di napereng kidule masjid iki lo dipendem diuruki kaya maesan di tengah riyeku omah sampean sing selama-lamanya wis ngasih tau widok-widok iku simak kodok idul masjid noleng idul ono apa iku tembok ngurini tembok ono apa iku omah sampean besok nok njero lemah dipendem diuruki kaya maesan di tengah riyo ngono kuruh dadine saman besok kok tirangnya petentang tapi sing paling penting bukan kok ikut tok bali sampean bisa ana akhirat sampean nuju ring swarga utawa neraka kuwi sing diteteni gak ati-ati lho menungso urip nang donya mesti diluk blaka lho diruwangi petentang-petenteng gak karuan ampe la opo pun dilungkas sampe buangka terus e yo kabeh undang-undang ya dawuhe kanjeng Nabi ngene fatahu moko bingung sapa nas akeh wong sing bingung ngurusi duit esok bingung sore bingung awan bingung dalu bingung mergo golek duit terus digawe apa wong duwe wis akeh kok bodho banget kok bingung gak karu-karuan ayo rata-rata pak begitu akibatnya kaya apa ini bingung ngurusi duit fatwa dolulan kesasar sopo nas kesasar kaya apa dong-dongnya dong bareng wis mati melebu neraka apela apa nondonya bingung dolek donya brono durung iso ngerasakno diadaan mati melebu neraka menungso ki dawuhe kanjeng Nabi kaya ngene iki diteni temenan iki dipedhet-pedhet dawuhe kanjeng Nabi ojo sampe dadi wong sing fatahu andalu bingung gak karu-karuan dong-donge dong kesasar mlebu neraka pisan dunyane sing diemane man lho ditinggal mati gak iso ngrasakno dipeponakane ge main judi pisan menungso wis terus e iki tak delok iku mbendi ana ya pedaftare pondok tumpuk-tumpuk gak karuan rata-rata kidulan Lamongan Kidul mulai mondok biyen gak ono ya Lamongan lor kok mondok saiki mulai sadar kabeh kepengen anake pinter ngaji oleh ijazah negeri di pondokno waqalu al maksud ayya anna isa ayaman waqalu lan ngendika sapa apa ulama ya ulama ngendika para ulama kiai-kiai padha ngendika piye ta karepe dawuhe kanjeng Nabi mau al maksud ta tujuane dawuhe kanjeng Nabi sakmono akeh mau iku ngelingno re sampean kabeh ana isa ento urip sapa kita dielingno lho sampean keme urip no alam donya uripe suwe ta ayamane dalam pirang-pirang dino gak ono urip sampe ewonan tahun mai harian bidunya dalam dunia kita urip no alam dunia iki lo mek pirang dino kita urip no alam dunia bidunya dalam dunia berarti terus kaya apa fanajit tahid hatta naksibal kut sumata makul hatta takwa alal kasbi roto-roto lak ngono urema alam dunia delok panas tahid hatta naksiba mongko nemen-nemeni usaha sopo kita wis usaha lali pengi lali rino iku naya najid tahid
apa naksib saengga naksib alkuta saengga mergawe sapa kita mergawe kita alkuta ing dolek sandang pangan rata-rata menungso urip nang alam donya lali bengi lali rino mergawe dolek sandang pangan jajal nek soal sandang pangan pirang-pirang berasi pirang-pirang gudang kanggo apa sumanak kul banjur mangan sapa kita iya aku mangan masih beras pirang-pirang gudang mangane paling-paling telung piring wis gak ngenteno ngunis mangan apa nak wasai kau kuat sapa kita alal kasbi ngatasi mergawi nulis mangan watenge waruk mergawi mana oleh duit gawe mangan mana mangan watenge waruk mergawi mana mari mergale duit apa lalu gak ada titik edah mangan mergawi mangan mergawi mangan ngising nguyoh ayuh kono menungso menungso lanik saman mek ngono tok rina wengi tergunane kanggo apa urip no alam dunyo sumanak sip ono kare-kare mergawe sumanak sip mergawe sopo kita mergawe mana hatanak kursi ngomangan sopo kita mergawe le duwe mangan utang warak mergawe mana yang podo kare wong pesisiran wis ayo mergawe jaring no tengah yang sekuru oleh iwak didol gait mangan sego mangan warak jaring mana oleh iwak mulai mana mangan sego mana untuk kemarin jaring mana itu sampai kapan ayo anik ngunut tok iku ikilah ake-ake menungso ngono mau payak kudu mau kemangan sopenas riak sibuk kanggo mergawi sopenas sumayak sibun banjur mergawe sapa nas sapa menungso liak kulu kanggo mangan sapa nas sapa menungso akeh-akeh lak ngono wong iku mergawe kanggo mangan mangan wareg cek kuat mergawe mergawe kanggo mangan mangan wareg cek kuat mergawe lah terus sampai kapan nek ngono to iku sampai mati ikulah roto-roto menungso sing gak sadar itu gaya apa urip na alam dunia mek ngono itu ayo saiki Cina londo lak ngono ayo Cina rungono tak kandani sama lak ngono ya mergawe kanggo mangan utenge warek mergawe maneh gak ono titike soalnya gak mikir akhirate sama sekali lali nih dewe na alam dunia iki kanggo besok sugeh no akhirate cek iso mlebu swarga mergo gak percaya swarga iku dadi wong kafir gak percaya neraka gak percaya Gusti Allah lah dadine kaya apa ayo rata-rata Jepang lak ngono Jepang ayo ya tagak lak ngono rungokno Jepang ayo Inggris Perancis lak ngono rungokno Inggris Perancis iki lak ngono rata-rata sampean kabeh wong Amerika no iki muni no Amerika cara di diterjemah dadi bahasa Inggris Amerika seneng banget ngrungono ngaji ngene iki no Amerika wis dirubah dadi bahasa Inggris sampai saking senenge Amerika sampai Pondok Sunan Derajat dibantu wis dua kali bantu kanggo televisi sak miliar rong miliatan dadi televisi pondok itu sampai kene diundang ring Amerika saulan aku gak teko diwakili anakku no kono di klencer no rono klencer rong ini saking senenge wong Amerika lu ternyata agama ku dadaan noto api kaya apa gak kaya no kone irak-irang perang bedil-bedilan sampai wong Amerika mati pirang-pirang no kono ini seneng Amerika ini ternyata aku ngerti lho dadaan intel-intel iku nerjemah pengajian ke no Amerika dadi bahasa Inggris dan kene ku hati-hati nek ngaji kok saiki digudak mer intel-intel iku sing arep kabar bohong ayo kono bae cerita bohong niku yo nek didoleki teman-teman yo engko dadi eker-ekeran
Ayo tak melok pondok dame nok pondok kowe ngene iki. Terus e waman laisa lahu tanak umun fid dunya wala qadau fid dini fa innahu yatab waman utahe sapane wong. Laisa ora ono iku lahu keduwe man tanak umun po seneng-seneng fid dunya ing dalam dunya. Sapane wong sing nok dunya wis melarat Cina lak melarat mergai mulai subuh sampai jam 12 bengi. Mergawe kaya Jepang. Kerja kaya negara RRT, kerja gak leren-leren. Lah terus senenge kapan? Mergawe ae. Katek melarat pisan. Wala kodam lan ora ono ngopo. Cara saiki tujuan-tujuan ngono bae ya. Vidine ing dalam agomo. Agomone gak diurusi. Mek mergawe lali rena lali bengi. Awan kepanasan bengi kudanan, agomo gak kaurusan. Atuh kaya ngene kaya apa contone kaya Cina-Cina iki lho mergawe gak ngurusi agomo. Mergawe gak ngurusi akhirate, muko PKI gak percaya akhirat. Fainahu sak temeneman iku yat abu kangelan sapa man. Kangelan sapa man naharon ing dalam waktu rino. Nek kapan awan kangelan mergawe gak karuan. Liakul kanggo mangan man layelan liakul kanggo mangan sapa man. Layelan ing dalam waktu dalu. Waya kulan mangan sapa man. Lailan ing dalam waktu dalu. Lihat am supaya kangenan sapa man. Mar ing dalam waktu awan. Yo ngono kok rata-rata. Jepang Cina. Awan mergawe, bengi mangan, bengi mergawe, awan mangan. Lah mangan mergawe, mangan mergawe. Lah sampai kapan? Sampai tuwa. Lah ngono terus-terusan. Lho ngene iki lho wong sing kaya-kaya gunane apa urip nang alam donya wono akhirate gak percaya. Kita lak karuan melarat awan bengi marat tapi kang kanggo akhirat siji maneh. Besok suksese nek wis mati iso mlebu swarga. Iku nek kapan wong Islam kan begitu melarat ya wis no alam donya. Sing penting bisa mlebu swarga. Bareng Cina londo. Donya awan melarat, bengi melarat, no akhirat neraka pisan. Nelongso. Lah kenapa neraka gak percaya Gusti Allah kok? Fawa safarun fawa taiman. Iku safarun lelungan. Lelungan lah yang kotik. Kang ora putus-putus apa lelungan. Ora putus-putus sampai kapan illa bil mauti kejaba lantaran mati. Lerene kapan mergawe, mangan mergawe mangan sampai dut. Ngerti dut ya? Ya mati, nes mati ya wis. Hasilnya apa? Ora ono hasilnya. Kanggo apa? Gak ono hasilnya apa-apa. Iki ke pedoman sampean kabeh lho diteni aja rame dhuwur iku rungokno iki peringatan kanggo sampean kabeh lho iki supaya cek sukses nek iso nang donyane sukses nang akhirate melarat ya wis nang donyane tapi wis sukses nang akhirate melarat apa melarat ngaji kaya ngene iki wae kancane dolan sampean ngaji sampai tengah wengi sampai jam setengah telu bengi nah kita bengi gak kira iso khatam. Apa ceritane dawa ana tulisane cilik-cilik kaya nguri cilik-cilik nguri sapa sing nulis cilik-cilik itu ya. Lho. Delok nguri-nguri cilik-cilik. Apa-apane kok cilik-cilik. Ya wis gak apa-apa ta. Nih. Ini iki khatam iki gak kuatir tapi sampai tanggal 27 kayak khatam. Mbani ya. Sampai tanggal 27. Khataman tak sembelih sapi aja kuatir.
Sitani, ya mulai rame sing dhuwur iku sak suwe, kurang sak jam. Dija teruse. Wa yadhunnuna anna sa'adata fi kasratil mal wa yadhunnuna lanyono sapa man. Wong mau nyono prasane Cina Londo. Anna sa'adata sak temene kabejan, sak temene bahagia. Iku fi kasratil mal ing dalam akeh dhuwit. Rasane aku nek sugih dhuwit bakal bahagia. Lali nek dhuwit tambah akeh tambah diinting-inting maling. Saki pajek gak mupakat larange. Ayo kono njogo angele lho. Tambah akeh dhuwit iku tambah bingunge lho. Tambah akeh dhuwit iku tambah sampai dadi loro kencing manis gara-gara kakean duit. Kakean duit mau yono cak wong sugih duit diterno kena kencing manis kakean duit. Mangan ini gak oleh, mangan ngono gak oleh. Pas terusnya ojo rame tajan dur mudah ganggu ngisor karena ini ojo rame gak percaya pun menang disik saat jam kas gak oleh rame wis ojo di ngomong dong ini loh penak gak tenang ya, ini sama rame gak ngisor kena gangguan dosa lho gak rame ya bolak-balik dealing no, gak leren-leren ini terusnya perasaannya wong-wong mau sing diarni bejo iku duwe-duwe akeh suge duwe keliru ayo wong suge duwe delok iki fasaru moko karipan karipan sapa man ya. Lailahum ing dalam dalu neman nek dalu gak tau turu no tengah skoro miyang dole iwa wa'at abu ngono wa'at abu itu lamayahaken sapa man untuk melaratakan kene mayahaken kene melaratakan sapa man narun ing dalam lo kliru naharum aripit buah itu naharum ing rinane man. Nek awan melarat garap tegale nek dalu melarat jari nok segorone oleh duit pirang-pirang bingung jogone lah ini kok dilakoni menungso rata-rata lak begitu ya. Ayo anggi sampean berjam ini dalam ngumpul no duit ngumpul no duit ku melarat lo angel lo bingung lo duit tambah akeh tambah bingunge ya iku rata-rata menungso wayak sibuna fil akmal asyako wayak sibuna lan podo fil akmal isyako lan podo opo cah fil akmal iki disikno yang dalam penggawean asyako kang melarat wayak sibuna lan ngerjakno sopoman fil akmal ing dalam penggawean asya kokang melarat wis direwangi melarat gak karep mergawe wis mergawe lali bengi lali awan gak karuan tambah akeh duwite tambah melarate mergawe ini tambah gak karuan piwe tegale tambah ombo tambah bingung jagane durung jogo renggone celenge keteke sapi turute ya ikulah roto-roto tambah ombo tegale tambah bingunge wong sing ngerjakno mau wanya jemauna lan ngumpulno sapa man ngumpulo dhuwit tapi walayak kuluna lan ora mangan sapa man dhuwit gak dipangan diman-iman dikumpulno dhuwit titipno nang bank sampe gak karuanake. Kena apa ta duit dikumpul gak dipangan suhan krono eman-eman dieman-eman duit mau ngene tak pangan lak entek wis tak simpen bae duitku lho cina-cina iku ngono cah sampe mangan bubur kok ati mangan sego entek-entek beras mangan bubur dieman-eman wabuh lan medit kuatir entek duit sampai dipangan bimani-mani alaiha ingatasi alaiha ingatasi rujuk ikan ono jano ngarepe rujuk ditulis biyo
alaiha ay alal amwal, alaiha ay alal amwal yang atasnya duit-duit, amwal mana duit-duit. Malun ku duit, nek jamae amwalun, malun amwalun piro-piro duit. Eman-eman duit dipangan, eman-eman duit ditukokno, disimpenok bank, simpenok bank sampai gak dimanfaatno. Lut gunane kanggo opo? Nek kapan kaya ngono iku kok mergawe melarat gak karo-karo ya iku anane wong urip kok dhewe sepen kok sengsara menungso menungso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat mitra, demikian tadi telah kita ikuti bersama pengajian dari beliau Profesor Dr. Kiai Haji Abdul Ghafur dari Pondok Pesantren Sunan Derajat Pakjiran Lamongan. Semoga berkah bermanfaat buat kita semuanya. Silakan diamalkan sahabat. Dari kami sekian, mohon maaf bila ada khilaf, selalu dukung channel kami insyaallah. Semoga bermanfaat buat kita semuanya. Silakan di-share kepada sahabat, keluarga, orang-orang terdekat Anda agar mereka juga mendapatkan kebermanfaatan dari pengajian ini. Semoga menjadi amal jariah buat kita semua. Sekian dari kami, mohon maaf bila ada khilaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.